Ki kono wis jati ambruk. Sene gedene iki. Lho, duwe mata bareng. Apa iki sing jenengke nganu apa ya? Kura-kura. Jagat Dewa Bathara. Weh, sanguson sistem. Ladalah. Se cengengesan. Bagong. Kowe sapa e? Lho, ora basa karo ulun. Oh, kowe ulun. Ulun iki dudu ulun. Wah, tak tono kowe. Wis marai bingung iki. Mau muni. Kowe takon marang ulun, berarti kowe kan jenenge ulun. Kita ora dong, kita dengkulmu mlocot. Aku Bagong dudu kita. Ngene Bagong, ngono. Ngene. Kita tak kandhani. Ya dundang saiki kita. Narto kandhani. Lho, kita ki kowe. Paham? Wis ngerti nek kita ki aku. Kowe ulun to? Iya. Lah, wis dadi yo, arep ngomong apa? Ulun kandhani. Lho kuwi piye to arep ngandhani awake dhewe? Ulun iki dewa. Dewa? Iya. Ulun dewaning samudra. Wah, sing tunggu segara. Iya. Kita mbuya ngerti. Wis ngerti kok sik mbuya. Dikandani kita. Kita ngandani mbuya berarti kita itu ngerti karo mbuya. Ngapa kok petite tekan sirah barang? Ulun buyer. Bapak Durna. Wonten Jawa, Gen. Kula caosi prisa. Lho, wonten menapa kok panjenengan sajake kok gugup kados mekaten menika? Panjenengan ngertos mboten? Mboten. Kula caosi prisa. Nggih, nggih. Panjenengan ngertos mboten? Mboten. Inggih kula caosi prisa ing mapan wonten telenging Kadilengleng Taman. Nggih, sinten? Menapa sampun pinanggih kalian Kyai Kakung badhe ngebang dhateng pun Gusti Ayu Dewi Banawati? Sampun. Sinten? Panjenengan kula kandhani mesti kaget. Mangke. Wong kok senenge kok dhisiki lho. Wong arep dikon kaget kok kaget dhisik. Hubungane kali jantung Dek Pate. Oh. Nek nganti kula mboten kuat, oh mandeg jantung kula ngrekoso. Kula caosi prisa. Nggih pripun, Gen? Ing mapan wonten ing Taman Kadilengleng menika jebul Bagong. Lho. Sinten? Wis kaget kok urung krungu. Namung serotok. Wah. Ngaten wonten talengan kula. Headsete dicopot. Oh iya lali aku. Ngrungokke apa to? Lali janjine. Oh. Lagu kaya ngono kok diapalke ra. Sinten, Gen? Bagong. Lho, lah dalah. Jaja muntap yakin tetap. Melat-lat lain dipanus manijan. Dados Bagong mancing dados Duratmaka. Nggih. Dek Pate. Pripun? Kurama ketapke. Nggih. Bagong bondo tangane kincung sikile. Taturke anak Prabu Duryudana medi tugel kulune Bagong. Oh nggih. Ku mawani. Semangkean. Kewanen. Amin drajate kere kok. Oh, mlebu Taman Kaputren. Moko Dewi Banawati kuwi mesti kameng para putri lah kok dadi Bagong kok. Wah, kegeeran bocah iki. Nggih, nggih. Pun mangkat apa ampun kan kesuwen. Oh nggih, ngestaken nyuwun pamit. Mang ngaji karo rasa damang barang. Oh nggih, ngestaken sak.
Walik Wandeng penuntut lamun katututan lamun mangsa prawira diktaya ora ngono magawe gelar wong pinter ora kaya Bagong mlaku mundur barang kok wangun kuwale iya nek ora tok kandhane aku mundur terus iki mau iya Ndara Kartomarma dasar Purnyata arep ngopo mrene lho sik kowe ora basa karo aku ki pangeran Pati kowe ming batur salah kowe aku calon Nalendra Ngastina entuk ketemu pirang perkara pirang-pirang entuk pirang-pirang aku separuh tak singgahke separuh tak dol perkarane kuwi pirang-pirang aku ki wong kere perkaraku pirang-pirang utang duwe masalah tangga duwe masa jawab aku salah ketemu pirang perkara ki dasarmu apa pawadanmu apa ngene tak omongi Kartomarma iya Dewi Banowati Prameswari negara Ngastina iya kuwi tresno karo aku lho tresno karo kowe asli yakin lha aku arep diangkat dadi ratu lho ratu ngendi ratu Ngastina yen ngono wareng gelimpangke Prabu Duryudana nek kuat lha aku aja tak pancal wong edan ra tatanan pancen wong edan ana sing tatanan nek tatanan dudu wong edan saiki ngene aku ngono lho iki jane iki omongane gathuk ora kowe mesti mumet musuh aku cah cerdas e nyepelekke ora nyepelekke kowe bali ora ora gelem bali oh bila omongi wis ora kok dibaleni meneh ora gelem bali ya ora bali aku tegel karo kowe masa kuwi dudu nggonmu ya nyilih sidela kowe gelem bali apa ora lho walik kowe sing kudu ndek kowe sing ngomong ora aku sesuk ora gelem saiki ora gelem kendharat siramu ayo jajal nang kene Kartomarma karo Bagong menang sapa aja ngluputke aku yen kowe tekaning pati ayo nek pancen iso pancen ana Bagong batur kok kemewat kaya regem jimat kaya wani dilat besi abang antem siramu pisan gletak Tangyo yen pancen kuwi digdaya Tangyo kuwi pono kawaning Semar kok ming sak jotosan tekaning pati ora serep nyawamu wah semoga semute kene lha idan lho kene wedi tapusi kaya ngono kowe mlayu Kartomarma ayo ngejak pirang dina arep aku iso mateni aku bumi langit tangkep Kartomarma
Indo. Mboten ajeng perang lho. Kok ora perang apa? Wong mungsuh Bagong kok mundur. Sampeyan mboten ngerti tandange Bagong. Jiji. Gilani. Lah priye ta? Perang kali kula tak antem ora dirasake bareng gelem males nubruk awak kula. Apa member rai kok didilati. Aja domong-omonge kanca-kancamu ndak ora gelem perang. Engko tak omong-omongke. Swatama mboten mawon, Man. Lah, tenan ta. Durma Gadi mboten mawon. Citraksi mboten mawon. Timbangane didilati raine. Lu wong mboten mawon. Ora kajen. Mamang tandangi dhewe. Aku ya gumun, aku mesti mikir Bagong modele gelut awur-awuran iki. Wis piye nek carane nitir sasana? Priyun? Maju ora le? Wah, nek kula maju sing kiper sapa? Iki perang ya, Nyuk. Ora bal-balan. Mungsuhe sapa, Man? Sidane sing nyolong teng Taman Sari sinten? Kowe tak kandhani aja kaget ya, nggih. Sapa? Sing didelikke Gusti Muayu Banowati. Ya kuwi sapa, Pak? Bagong. Nun. Bagong. Nun. Bagong. Bagong. Iya. Bagong Ponokawan. Eleng-elenge ra jamak-jamak. Kartomarmo gelut karo Bagong, jarine Kartomarmo ngantemi Bagong ora apa-apa. Lembales Kartomarmo ditubruk didilati raine. Aduh, malah omong aku. Oh, jiji. Mulih wae. Piye to ya? Aku ki mengi ngomong malah omong dhewe. Anak Prabu Baladewa Kakang Durna. Pripun nggih, Pak? Sampeyan kepasrahan nyekel Bagong napa mboten tumandang karo nek cara kula ngisini-sini. Maning jajaran sukertan bawane iblis anak. Bagong ajeng kula tegeli. Nggih, monggo mawon nek ora ditegeli ndak tuman. Kula ajeng nggawa Kyai Cundha Manik. Mun monggo arep nggawa napa-napa sak karep sampeyan. Bagong, kowe ora gelem bali saka taman Kadileng negara Ngastina. Apa kira-kira kowe kuat nadahi Cundha Manik, Bagong?
Wah, Durna gleleng. Nggawa drei. Kak bengkel ya saiki jake. Kok drei obeng kembang kok diatung-atungke. Kowe nek kira-kira mung saku nek gelem kewirangan ya maju Dur. Nek ora gelem kewirangan tak prenggake becik kowe mundur. Nek arep kewirangan wo. Aja takon dosa aku sago mirang-mirangke karo kowe. Kok ya tau weruh pemandangan iki ya. Nendi terus kapan? Kok kaya tidak asing. Cik Pate, pripun? Ampun mriki lho. Lah enten napa? Ampun mriki, Cik Pate. Ampun mriki. Oh, kurang ajar tenan. Raine pucet. Oh, kewirangan. Kewirangan pripun? Kula mriki Cundha Manik. Nggih. Bayangan kula Bagong mesti mati, ora bakal iso nadahi Cundha Manik. Nggih. Bareng kula tekan rika. Pripun diceritani? Kok Bagong niku malih jaran? Lho. Bagong. Nggih. Monggo mleding. Lho. Kaya tawon iki lho. Saking senenge sampeyan. Kula weruh kahanane jaran niku kaya bali jaman nom biyen. Bentuk ya ora kaya ngono niku. Nggih. Wis isin kula Pate, isin kula tak bali teng Somalkila mawon. Pundi? Sokalima. Kok Sokalima Somakila piye? Sokalima. Nggih kula tak wangsul teng Sokalima mawon Pak Pate. Nggih, nai mboten panjenengan menika mboten badhe rampung-rampung. Kula senganggaken dhateng anak Prabu Baladewa. Bagong. Ora kena dipringake becik. Ora gelem bali marang bali wis mawon aja takon dosaku mentolo karo glandang nenggolo dadi mubarak. Jagat Dewa Bathara. Ya jagat pangestungkara. Telih Mandrajala Dewa. Nantang karo Prabu Baladewa ora gawe kewirangan. Tobat Koko Prabu sampun ngatur menapa Prabu. Koko Prabu nyuwun pangapunten Bathara. Koko Prabu sampun dipun percaya. Sampun nekaken dateng pun Bagong latri sabar Bagong sampun dipun percaya. Uise. Jagat Dewa Bathara. Wong ilahing. Yai Banawati. Wonten maring adawuh ngopo kowe nangis nang ngarepipun Kakang? Inggih, badhe munjatur. Apa sebabe kowe arep munjatur nang ngarepipun Kakang? Pun Kakang. Badhe munjatur, musamu dipun percaya Bagong. Kosik to Cahayu, sawangen pun Kakang. Terus
pundi? Mbok dirungokke suarane iki. Kasta. Cirine wis jelas lho. Lho, batu. Napa menika Bagong? Ah jelas. Lho kok iso dadi Baladewa? Oh dadi apa-apa iso waton ana ragate. Santai wae. Lah kesanipun kados pundi kok wujud Baladewa? Arep kanggo nandingi karo Prabu Baladewa men isen mungsuh Bagong. Minggir. Ngasuh kono. Inggih. Adus. Inggih. Ya, inggih. Ceramas. Inggih. Men wangi rambutnya. Ambu ampek ya, Bos. Men supaya wangi. Inggih ngesnaken dawuh. Siram nganggo banyu anget. Inggih. Ayo, Banowati, Kula wonten dawuh goleke gaman. Oh inggih. kanggo ngembari karo Prabu Baladewa. Inggih ngesnaken dawuh. Menika. Iki ra hanger. Sanes menika celuret. Oh iya, ning kok kaya ora wangun Baladewa. Liyane. Inggih. Menika. Iki apa Banowati? Mohon perhatian. Pengumuman besok Minggu kerja bakti. Patoban menika petel. Oh, tak kira corong e. Ya sorry ora ngerti. Menika kemawon. Prabu Baladewa iki nata mandura. Raden Kokrasana. Men rada beda. Inggih. Ayo tandangono lekane ati. Manuswaning jajaran ate iblis lanat. Nah, iki sapa iki? Aku ngedhep kaca iki piye iki? Tepungke wae. Narendra Mandura Prabu Baladewa. Lho, edan. Edan iki Ora edan iki tenan Baladewa tenan. Lah iki suarane kok iki ra Bagong iki. Oh. Lho kok dadi Baladewa? Lho kesewan sandangan wayang wong. Ora edan. Iki kowe ngembari karo aku. Tak kembali wae. Mati dening Nenggala. Mohon perhatian. Mohon perhatian apa? Aku duwene gaman men corong iki. Wis gelem iki ra gelem ya. Wah, mati teh, mati bareng e. Mati. Ya. Wah, ada. Wah, setan rata tangan manuswaning jajaran. Wah, iblis. Ing atas Tinata Mandura Prabu Baladewa dikembari karo Bagong. Ing atas aku piyayi mung dikembari karo kere. Yo. Apa mbok anggap aku kalah tekan semene? Kowe tak kandhake juraganmu mbok dadine Bagong.
Sri Baladewa Narmati Dwinares Dwinareswara Kresna kalangkung tresnanira marang Jabanon marang Jabanon Cinawi Batu-batu ngaturaken panuwun dene sampun damel tentrem taman kadileng-leng. Ya, Banawati. Ora dadi ngopo, ning kowe ngerti. Mara kaki sawangan keringeting pun Kakang. Ingkang deleweran. Nganti kaya apa kae jenenge? Batu-batu ora ngerti arane kok senengane gawe ukara lho. Apa? Kepala dineres. Kepala-kepala. Klopo dineres. Heeh, klopo dineres. Nggih. Ayo aku dipeteki Banawati. Batu-batu kan. Konjur ngadi-adi to. Kowe ya ora jeneng ngadi-adi. Ya ora wujud ngono iki kula wegah. Sampun ngantos wujud kados mekaten menika kula wegah. Wujud ingkang saknyatanipun kemawon. Oh iya, aku ganti. Iya. Ngene iki kowe luwih seneng to? Ngoten menika nek mijet iki ora akeh-akeh. Wong sikile ya cendhek, gegere ya kandel. Rasa nggo tangan nganggo linggis. Men mudar. Heeh. Ukaramu ki ora iso ketemu nalar. Nek ora apa-apa kan kowe tetep tresna karo aku Banawati. Ayo gek mundur. Iki para wayang-wayang adegan kedua wis padha siap-siap. Mekaten. Ayo mundur. Gek diteruske critane. Monggo kula dheraken. Heeh, Banawati, sayangku, cintaku.
parbeng rat ing sahanane ingkang Iwan kanang sing tasih mawe buka sawekung sagung mring delahan wan kanang mamujeng ngori jengnayake ngrat Sarawu paduka Kanjeng Koko Prabu ingkang rayi ngaturaken pambagi panakrami Koko Prabu. Iya. Kula tampi akarya bombong raos sing manahipun ing Raka ing Ndarawati. Namung keparenga kula ngaturaken salam taklimipun ing Raka kunjuk ngersa paduka Yayi Prabu. Kula pundi Candaka Panglingga Murda. Amawahana kabagyaning gesang kula Koko Prabu. Kresna kakangku. Aku ngaturake basaku katura. Dimas kadangipun Kakang Werkudara ndak tampa. Siadi atur bekti kelawan pun Kakang ora liwat pangestunipun Kakang ing Ndarawati Tampanana. Ndak gegem dadiake jimat. Prayogakno nggon mlenggah. Iya. Yayi Werkudara kaya wis ora kepenak prapanipun Kakang ing negara ing Amarta. Koko Prabu. Nadyan kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu. Arjuna ndak tampa. Pangestunipun Kakang Tampanana kula mendingga jimat paripin dayanana ing kasantosan. Koko Prabu kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Koko Prabu kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Ya kembar. Nek kula sedewa ndak tampa pangestunipun Kakang Tampanana. Kula mendingga jimat paripin. Kula mendingga jimat paripin dayanana ing kasantosan. Koko Prabu persasat kadidining entosi sineming palwa gabus kumambang ing sira Kresna. Dupi paduka kepareng tedhak wonten ing Datulaya Praja ing Amarta. Kadidene lumampah ing wanci peteng kepapak obor sastra biar padhang trawangan raos ing manah. Ngemuti sawetawis wekdal kula mireng wewarta ingkang sumebar wonten saindenging jagat negari Ngamarta ngantos dumugi wonten talinganipun ingkang rayipun Puntadewa. Perkawis menapa Yayi? Miturut umbyak ing para kawula dinten sakmengke peranganipun Panakawan ing Pandhawa inggih menika Panakawan negari Ngamarta. Wonten salah satunggiling Panakawan ingkang nandhang raga tegesipun nandhang gerah Koko Prabu. Lho. Salah satunggaling entawasipun Panakawan wonten ingkang nandhang raga kasinggihan mekaten. Mongko sareng kula taliti jebul aturipun para kawula bilih ingkang nandhang raga kala wau inggih menika pun Panakawan Bagong. Bab nyata lan botenipun kula dereng nakyinaken. Namung emuti bilih para Pandhawa menika
wiwit kuncung ngantos gelung, wiwit jabang ngantos laprang dipun gula wentah dening Panakawan. Mila menawi ngantos sak mangke kasunyatanipun mekaten tuwin para Pandhawa mboten mailu dhateng kawontenanipun para Panakawan duk nyana cerak nyana sami mestani yen to punta sak kadang menika mboten ngertos dhateng lelabetanipun Panakawan ingkang saestunipun Puntadewa ingga sak mangke ngantos dumados Nalendra menika inggih krana agem lelabetanipun Panakawan Koko Prabu Lersai. Malah saking pamanayoginipun ing Raka Indrawati dinten sak mangke gandeng bukti nyata lan botenipun mun salah setunggiling Panakawan menika kala wau nandhang raga saenipun menawi paduka Kyai Prabu tumunten cedhak wonten ing Karang Kadempel niti priksa dhateng menapa ingkang lelampah wonten ing Karang Kadempel. Bola bali aku wis matur karo mbarep yen to tak dherekake cedhak ana ing Karang Kadempel wigati nyatakake marang kabar mau. Nanging yen to sing dawuh dudu Kresna kakangku mesti mung bakal diwenehi wangsulan ora ngepenake ati. Mula dina iki barep kakangku ora usah dadak sangga runggi. Ngendikane Kresna supaya mengkono padha karo sing tak aturake. Mula ayo tak dherekake budal nang Karang Kadempel nyatakake kahanane Panakawan. Apa pancen kepara nyata salah sawijining Panakawan ana ing nandhang raga. Yen to kateman mengkono Werkudara Janaka barep apa dene kembar. Aja nganti ora mbelani sarta ora menehi bebantu lawan Panakawan barep kakangku. Rekat lampahing rata tanpa antara Prating sukuning argaram kang tumingal. Dereng ngantos paripurna sami Mbah Wacana. Kasaring kemlajan masang tebian nenggi nata ing Mandura Prabu Baladewa. Dewi Prating Datulaya karya kaget nata ing Ngamarta miwah nata ing Ndrawati tuwin sanggya para Pandhawa. Panggat kurdo sruma pangga wagut gati nyoma wukyat biro wang-wang Koko Prabu damel kaget raos sing manah rawuh paduka wonten negari Ngamarta. Sumengko kados mekaten menika wonten paridamel menapa? Koko Prabu wonten menapa? Wah, bule kakangku eneng apa? Koko Prabu wonten menapa dene paduka rawuh wonten negari Ngamarta sumengko kados mekaten. Ya Ji. Wonten timbalan ing Ngadawa Kresna. Iya wonten dawuh Werkudara. Bule kakangku piye Janaka wonten dawuh Koko Prabu. Sawanipun kakang ana negara Ngamarta iki bakal ngabarake kahanan sing ora ngepenake ati. Liripun ngados pundi dene paduka paring dawuh mekaten Yayi kula nuwun pamunten. Nalika semanten ing kala sowan dhateng negari Ngastina. Tinimbalan dening Kyai Prabu Duryudana. Mboten ngertos dodok saling perkawis tumunten kula dipun ajab arembagan babagan perkawis. Yai Ratu Banowati anggenipun sawetawis radi benten tandang tandukipun lawan Rai Prabu Duryudana. Bab perkawis menika kula mboten tumut-tumut, nanging sareng wonten aturipun mban saking Taman Kadilengleng. Ingkang munjo atur bilih Yai Ratu Banowati nyingetaken satunggiling priya mapan wonten ing taman. Tumunten kula nyatakaken wonten ing Taman Kadilengleng. Kados menapa kejot raos sing manahipun ing Raka ing Mandura. Jebul piyai kakung mapan wonten ing Taman Kadilengleng menika tasih panakawanipun Paduka Yai Prabu Darmaji. Koko Prabu Paduka paring dawuh jebul ingkang mapan wonten ing taman menika tasih panakawaning para Pandhawa. Nggih, kasinggihan mekaten. Lajeng sinten ingkang wantun
damel wiranging para Pandhawa. Panakawan kula sinten ingkang wantun damel kucemasmanipun para Pandhawa Koko Prabu Ladjawisa Yai. Panakawan negari Ngamarta panakawanipun kadang-kadang kula para Pandhawa ing mapan wonten telenging taman Kadilang menika boten sanes kejawi namung Bagong Yai Prabu. Koko Prabu. Nuwun sewu Koko Prabu menika ngendika kanthi gak dasar kasunyatan aku weruh dhewe. Malah aku ingkang budidaya nyekel karo Bagong pengajap tak aja aku ning Pradata Adil negara ing Ngastina. Merga Bagong wis nerak pacak nerajang perbatang. Nerak marang hukum ing Praja Ngastina wani mlebu jroning taman Kadilengleng mongko tanpa palelaya Prabu Duryudana. Bagong lah cekel nek ngerti ya. Wah, lah kok ngedapi-dapi temen Bagong mirang-mirangipun Kakang. Dikroyok Kurawa bubar mawut. Barang sing maju Begawan Durna ya mundur. Barang pun Kakang sing maju dikembari. Apa tumo ning atase Bagong kok malih wujuding Baladewa nganti kewirangan aku disoraki para kawula sak negara Ngastina. Janaka sampun bidal ben, wis ben pateni karo Janaka dhewe wis ben. Isin aku duwe abdi jenenge Bagong. Sing wis ngucemake asmaning para Pandhawa nanging menawi menika mangke kelaman dipun pejahi kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Menawi Kakang Semar Murina mboten trima pejahipun Bagong menika mangke sinten ingkang badhe menggak dukanipun Kakang Nayantaka. Perkara aku ora ngerti. Sing baku aku ora nrimake yen to Bagong nyamah asmaning Kyai Prabu Duryudana. Sinayeng manglung mintonaken Dewi Gamanira kanggo mitiraning asta aneng asta Arjuna kula wonten maring adhawu aku ora maido kaya ngapa rasamu dene Kanjeng Koko Prabu Baladewa paring dawuh ana maling ingkang nganggebang lawan Nyai Ratu Banowati mongko maling mau Durjana mau Bagong kuwi abdimu kaya ngapa rasamu yen to kowe krungu sarta mireng ngendikane Koko Prabu Baladewa klepat tanpa pamitan kelawan wong tuwa nlonjong botol akumu dumujuk ana ing taman Kadilengleng niatmu piye kula sampun isin gadah abdi naminipun Bagong niat kula Bagong namung badhe kula pejahi. Lho kose nek tok pateni apa njur rampung tekan semono perkarane. Nyatanipun sampun damel lingsem. Para Pandhawa ing atasipun Pandhawa menika nggadahi abdi. Teka pakartinipun kados mekaten Koko Prabu. Lah iya. Ning kudune kowe apal karo pambeganing Panakawan. Kudune kowe apal karo watekaning Panakawan. Bagong kok nganti kaya ngono kuwi sebabe apa? Karepe kepiye kuwi jane tok pitung dhisik. Aja agan tanpa pitung mengko mundhak keseluruh dalan sing ora bener lho Janaka. Sampun boten saged ngampah dhateng mubal babaling kanepson kula krana kula mireng pangandhanipun Koko Prabu Baladewa. Mila sak mangkin nadyan kula nuwun sewu kathah kendhanipun paduka Kanjeng Koko Prabu paripaksa sagedhagan menika kula boten badhe andhahar pangandika paduka Koko Prabu. Terus karepmu Arjuna, Janaka. Oh. Ini adalah jagat Dewa Bathara, jagat Pangestungkara.
Ya ora mokal wong sing digebang Yai Ratu Banowati. Mongko Kresna ngerti seri-seri atine adiku lanang Madukara ya Yai. Yen to pancen wis wegah napa warah nampik pitutur becik ora tengko dikandhani nek ana apa-apa sangganen dhewe Janaka aku mingkulatake saka kadohan. Rasida terus. Ya wis. Ayo muni ngene. Nembang meneh. Kancane do jarikan kok kowe training. Praktek olahraga, Pak. Hah? Praktek olahraga. Praktek olahraga. Ora sopan jenenge. Kandan-kandanane ora. Kok dicekel kuwi lho. Biru biru. Semar ki nang ngentut des ngono kuwi ora kaya kancane. Nek liyane ora ketok nek Semar ki mak blung ngono biru bunter ae lho. Lah ora delokni lho ngono anu. Mata to? Udus. Wah, Gong. Aku ora kebagian. Ha. Kowe sing kebagian soalé kowe ora tau nang mburine Semar. Nah ora kulino nang mburine Semar wis kulino dintuti dadi kowe kudu entuk bagian. Ya. Aduh. Langsung masuk ngono. Ayo langsung masuk ora. Ya. Do lungguh sing apik. Nggih, Pak. Gareng ngarep. Wo, kandhane ngeyel ora. Sing ragil mburi dhewe ora cenanangan. Oh, to ya. Kene lho. Iya iki arep pindah kok. Gaduk-gaduk ora. Mundur ora caket-caket ngene iki. Sing apik. Ha iya, mundur Petro. Lho, kok kowe ngarep meneh? Lho. Gareng ngarep Petro nomor 2. Aku kari dhewe kok aku dadi ngarep. Wong bapak akon mundur, aku ya mundur. Maju. Ha iya. Sini. Wis ngene iki tertib. Ha iya. Kecedan. Iya. Lho. Nek aku rasa pindah. Iya, iya. Aku sing pindah. Iya. Ini ya tole. Waduh ora krungu truk maju. Engko anggere kon mundur lah kamplengi aja. Aku tak omong karo kowe. Mbok omong. Ngomong ora mbayar kok ndadak omong. Menengo ndak rampung-rampung. Meneng. Dek wingi iki aku ngimpi Petro. Alah ngimpi wae pamer. Impene bapak iki ora kaya impenmu. Impene bapak iki mesti eneng artine ya, Pak. Yang artinya Gong, ramai-ramai. yo main-main yo ben. Wah uncal ki lho kowe. Ya wis. Wah. Muni entuk masa kok senenge ra jamak-jamak. Pikirane berkembang ya. Ha iya. Ora kanyono-nyono lah kok aku ki duwe gawe mantu Petruk. Gong, dadak dikon men bapak ki marem ki dhewe kaget. Oh iya, heeh. Ngimpi apa, Pak?
Bagong. Apa, Pak? Aku duwe gawe mantu kok sing tak mantokke iki Bagong. Welo, Gong. Welo. Mongko kowe tak kandhani. Pripun, Pak? Pripun, Pak? Bareng tak goleki mantene wedok ki ora ana. Welo. Gong. Welo. Medun. Welo. Kegedean. Iki pralampita apa lah kok atiku ora tentrem, atiku ora penak to, Le. Nyat langaning kalangkuan aglar pandan moncar tinon lir kekonang kasor lan pacaring purnama ing gekono dasari mangsa katiga himohana wenging ujungan cala dening ngantos paripun sami mbawacana kasaru praptaning Raden Arjuna karya kaget Kilas Semar Badranaya wau. Sang Arjuna esmunya kang kamanungsanira ndara kula ngaturaken bekti kula kunjuk nggih Den. Ya Semar ndak tampa pangestu tambanana nggih. Kula ngaturaken sembah bakti kula kunjuk Ndara, ya nolo garing tak tampa. Kula ngaturaken bakti kula kunjuk Den, ya Petruk tak tampa. Kula ngaturaken sembah bakti kula kunjuk Ndara, ya Bagong tak tampa. Sumpengka pengawak Bajra tindakipun sajakipun kaya namung wigatos Den, enten apa? Napa ajeng nganti ingkang ngabdipun Semar sak anak-anak kula? Nderekaken Ndara napa dos pundi kula aturi paring dawuh Semar. Kula. Aku tak kandha karo kowe ya Semar nggih. Pripun kok semune rada wigati? Ora ngira babar pisan. Lamun dina samengkono salah sawijining anakmu ingkang gawe wiranging para Pandhawa. Sinten? Napa Gareng, napa Petruk, napa Bagong? Kowe tak kandhani, kowe tak jarwani Kakang Semar. Salah sijining anakmu wani mlebu ning taman Kadilengleng negara Ngastina. Nggih Bang kelawan Kakang Mbok Ayu Banowati. Apa kaya ngono kuwi patraping Panakawan, apa kaya ngono kuwi tumindak sing ora mbebangeri marang asmaning para Pandhawa. Wah, lah niku wis kliwat saka ora becik banget nek carane kaya ngoten niku. Kula ora sudi duwe anak sing wani tumindak kaya ngoten. Sinten Ndara? Anakmu Bagong. Gagong.
Kowe iki ngapa ya, Mir? Notoki sirahe anake sampe naik dhewe. Bagong kowe kok setan kowe. Kok kaya ngono kelakuanmu iblis kowe? Bagong kowe ngisen-isen ki Bendara ngisen-isen ki kulawarga. Gong. Sembrono ya sembroning ora kaya ngono iki to kebangetan nek sembranamu kaya ngono kuwi. Sek. Kosiye. Ada apa? Aku ora guyu. Engko ndak ming tok jak sembrono. Ada apa? Ana apa? Ndaramu tekan kene ngendikake nek kowe tumindak kurang ajar karo ndaramu Banowati. Mir, Hei, sapa sing ngomong ngono? ndaramu Janaka. Gus. Agus dungkul kowe. Ndara Janaka? Piye? Sampeyan iso ngendika kaya ngoten niku dasare napa? Ampun waton paring pangandikan sing boten wonten nyatane lho. Niku mboten bener kaya ngoten niku. Sing paring pangandikan Koko Prabu Mandura, Koko Prabu Dewi ngadu arep karo kowe. Malah Koko Prabu mbok gawe wirang. Bagong, aku isin duwe ponokawan kaya kowe. Bebangene. Kula sing bantu aku siji lho. Kula niku teng Karo Bendara. terus Wajibe aku ing matrapi paukuman karo kowe. aku maneh Ndara Janaka. Kowe tak pateni. Ya trimo mlayu ora salah apa. Piye, Pak? Telepon, Pak. Piye, Pak? Aja meneng wae Ndara Janaka nek wis ngono kae tegele ra jamak-jamak. Engko bakal nek disuduk piye, Pak? Aku ya bingung. Ndaramu lah kok ana ning pancen lupute Bagong wis ora iso diapura. Iki piye ya? Piye tra iki lakon iki tra? Aku dhewe ya ora ngerti. Kowe kok meneng wae? Makler ya aku. Setan ora ana kanan kaya ngene kok isa-isane turu lho. Turu ora ngrembug karo kahanan. Dinteni wae nang negara Ngamarta desa kaya. Cilaka iki wis iki sing jeneng disebutake ora mangan angkane ning klethus pelok. Apa ke jenenge? Aku sak ngrungokke nganu ae lho wong ngomongke apa jenenge saloka-saloka sing apik ngono lho. Ora mangan angkane gabul pulute. Edan tenan. Wah wis monggo Ndara Janaka wis nesu karo wong wis ora apa jenenge? Aku kok kerep lali ta iki? Pandang bulu. Kowe iki nek ngadani wayang ora guyang-guyu. Marane aku melu guyu ora pandang bulu. Kenapa bulu dipandang? Ora mlayu sifat irung. Ngrekoso uripku arek. Jeneng sial ngene iki. Rekae mlayu ngidul bablas jebul segara. Wah, iki nek Ndara Janaka tekan kene, arep mlayu nanti kowe Bagong. Kowe ketemu karo segara, kowe ora bakal nyemplung segara. Nyok tampanono zlep. Aku lek semelangke nek ditusuk, ku nek terus dinengke wae ora apa-apa. Nek nganti krisik di ngono-ngonoke.
Wah, kena usus lara tenan. Pedhot ususe mati tenan aku. Wes. Piye ya? Saya cedak. Wes bangane aku urip ya ming gawe sastra wirang. Nyemplung segara tak ikhlaske patiku. Titip anak-anak ya Nem. Aku pokoke tresno karo kowe. Aku ora iso ninggalke kowe. Hatiku tersentuh Nem. Aku ora kene ora iso pamitan karo kowe, aku arep golek dalan ning pati. Aku menyawang fotomu. Ning nggon mata wis suwek. Dadi kowe kaya picak. Ora apa-apa Nem, ora apa-apa. Titip anak-anak. Aku tak nyemplung segara golek dalan ning pati wae. Ning kok nek aku nyemplung tenan. Blung. Pamane lho iku pamane. Terus kok kemambang ning banyu. Ya nek langsung mati, nek dipangan ikan hui. Ikan hiu ndeng kok hui. Ya nek nggon lemangan langsung putuh, nek weteng tok. Ngono. Ora mati lara kena banyu perih. Wah, wis cilaka. Ya nek aku le nyemplung ki kolorku ki kenceng. Nek kena ombak terus copot dhewe. Cokot karo piranha. Letus. Nggo ndas tok. Maksudnya ndasku iki lho. Apa ora lucu? Wong kok tanpa sirah ra ya. Wah, wis janeng ya wis men. Wis bangane ngrekoso nyemplung segara wae aku. Uyut. Untung aku sithik-sithik iso renang. Iki jenenge enggak. Enggak kira bakal kelelep wong sikile ngisor mancal-mancal. Aku nek enggak nek kesel mati kesel iki aku. Moko segara jembari ra jama-jama. Setan ki, terus wong tak kira iwae. Tak singgol kok ambyar. Dalah. Lah kok ora pangling mula segara hawane panas. Akeh burontaya ing padha sambat-sambat walah kecemplungan Bagong. Kemambang mbuh mati mbuh urip ya tak saute tak ajake ning gisiking samudra.
Semobang wangaruna kadinetraning uga rapuh sadaning kokila ring kanikara saketer kene dongane engkung ler wowo sing pene panca toking ayam mono ki kono wis jati ambruk gedene iki lho duwe mata barang apa iki sing jenengke nganu apa ya kura-kura jagat dewa Bathara weh sanguson sistem ladal se cengengesan Bagong kowe sapa e ora basa karo ulun oh kowe ulun ulun iki dudu ulun wah tak tono kowe terus kowe marai bingung iki mau muni kowe takon marang ulun, berarti kowe kan jenenge ulun. Kita ora dong. Kita dengkulmu mlocot. Aku Bagong dudu kita. Ngene Bagong. Ngono. Ngene. Kita tak kandhani. Ya dundang saiki kita. Narto kandhani. Lho, kita ki kowe. Paham. Wis ngerti nek kita ki aku. Kowe ulun to? Iya. Lah, wis dadi yo, arep ngomong apa? Ulun kandhani. Lho kowe piye to arep ngandhani awake dhewe? Ulun iki dewa. Dewa? Iya. Ulun dewaning samudra. Wo sing tunggu segara. Iya. Kita mbuya ngerti. Wis ngerti kok sik mbuya. Dikandani kita. Kita ngandani mbuya berarti kita itu ngerti karo mbuya. Ngapa kok petite tekan sirah barang? Ulun buyer. Pripun? Panjenengan pukulan to? Iya. Ah, kene ngerti. Pukulan sapa? Pukulan Sang Hyang Baruna. Lho kok kaya bis.
Rodane endi? Bagong wis. Pokoke nek urung bubar urung arep leren lek Banyol. Iya. Ulun iki Sang Hyang Bathara Baruna. Bagong, ulun bakal takon rawan jeneng kita. Kita ora ono. Kita kuwi kowe. Apa to sababe jeneng kita nganyut tuwa ana ing samudra? Nganyut tuwa ki apa? Lalu kepengin golek dalaning pati. Ora ketemu e. Golek dalaning pati ki angel. Penak golek dalaning burung. Lagi arep ngono kae diwayah. Jane kaya do pinter-pinter. Soleken barang dolo pimingan. Merga nganu pukulun. Kita sampun mboten saged gesang wonten ing Madyapada. Iya. Amargi kita menika bingung pukulun. Iya. Kita bingung karena kita dipunarani dening Raden Janaka. Kita menika tumindak mboten sae kalian Dewi Banawati. Ya, padahal kita mboten berbuat seperti itu. Iya, Bagong. Nggih, pukulun. Pripun? Sampeyan ra iso gagas lelakon sing dilakoni dening kita menika ta? Mula terus kita golek dalaning pati. Mekaten, pukulun. Ulun ingkang nyelametake lawan jeneng kita. Niki kula malah bungul. Gumun kok bungum. Kula malah gumun, pukulun. Kok dadi kita kok mlebu teng jroning banyu kok mboten iso keplebeken. Saka daya ulun. Wow, pinten bot? Lho. Daya ulun ki kekuatan ulun. Kekuatan ulun sing baniki marang kita. Iya. Sip. Kita ulun kandhani. Napa Bu Ulun? Bisik-bisik napa seru? Seru wae. Nggih. Napa Bu Ulun? Kita kudu bali marang jagat Padang. Yen ana lampune. Wis Bagong wis. Kita kudu bali marang jagat Padang. Tegesan, tegese barang pakaryan biyen e. Son juki tegesan aku. Nanging kita aja wujud Bagong. Terus Ulun dandani. Nah, elek tak tonyo lho Bu Ulun. Kula gelem didandani ning kudu apik. Mergo kula niki wis elek, didandani ya elek mau lho. Bakal apik ulun ingkang dandani. Ulun paringi busana. Kita kuwi kok nganggo kathok kolor kaya mengkono. Anu Bu Ulun apa? Kebiasaan. Oh iya. Ulun dandani. Wujud menapa? Manut karo jeneng ulun. Ula. Ora. Menurut ulun dandani cara apa? Wis manut lan jeneng ulun, kita ulun paringi tetenger lan ulun paringi pusaka supaya kita bisa mateni Bagong kang mapan ana negara Ngastina. Weh. Berarti Bagonge loro. Iya. Kita-kita. Kita. Iya. Keparat. Panos maning jajalanan. Gugu karepe dhewe. Dusdruk. Semalane nagla-glaing bumi. Terus sinten niku sing membo dadi kula pukulun. Ulun mboya bakal njlentrehake nanging kita iki kudu nyambut gawe dhewe. Oh iya siap. Sagu. Kita ulun dandani. Siap sendika ngestaken dawa. Siap, Bro. Pukulun ampun ngelucu sampean niku dewa. Malah siap gerak barang. Tan samar pamoring sukma sinukmaya. Winayu ing asepi sumimpen talanging kalbu pambukaning warana
Bagong. Lemet enteng kleru. Wus. Kula wujud napa Kulun? Kita wujud satria bagus. Tan Prabidu ya Raden Janaka. Mudyar kowe. Angus asik ronda-ronda. Ketemu tak takoni namun kagungan garwa Mbak Dereng. Sing kakung anu bojo kula sampun pejal langsung tak kedhepi cening. Kita ulun dandani bagus kuwi supaya kita mateni Bagong nang mapan ana negara Ngastina. Kita mlaku tapa ngrame. Odho nggih Sendika. Wah kudu golek tempolong iki. Nggo ngopo? Anggene tapa ngrame yo dombreng. Tapa ngrame iki tetulung marang sak pepadaning urip mongko tanpa pamrih. Sendika. Ulun paringi wujuding pusaka. Menapa Bu Kulun? Arane watu gumuk. Napa? Watu gumuk. Sing cepet gumuk ngoten. Wegah ulun dewa kok didhawuhi. Niki Bu Kulun. Iya. Kancing gelung Ora ana. nggih pun. Sak wae. Iya. Lajeng kita le minggah wonten kayangan pripun ulun? Ulun mapano ing Pethit Ulun. Pethit sing pundi? Pethit iki lho. Iki Pethit. Kula mancik mriku Ulun nuncalke tekan dedaratan. Sendika ngestaken dawuh. Lho piye? Piye jengkolmu kowe? Daratan iki kono kok mlayune rono. Tambah jero. Rumangsa ulun kok ming menungsa kaya ngene kok. Mula kita madhep rono. Nggih. Wis tata-tata. Sampun Bu Kulun. Ulun nuncalke. Kita kuwi rung tak paringi jeneng. Oh iya. Lho kok ngerangkul dewa. Lakon kok lali. Ulun paringi tetengel begawan godho githik. Jare bagus. Pendhita ning enom bagus. Ya ora masalah. Begawan godho githik. Wis ulun nuncalke. Nun niki ngestaken dawuh. Janaka kula wonten paring adhawuh. Ndak sawang kowe ngoyak-oyak Bagong kasinggihan mekaten. Lah terus Bagong piye? Koko Prabu. Kula sampun boten gadhahi raos kecalan. Bagong lalu mlebet samudra. Lho. Bagong lalu mlebu segara. Inggih kasinggihan mekaten Koko Prabu. Tumindak tanpa petung dikandhani karo wong tuwa nanging kowe ora nggugu mara coba sawangen kaca paisan iki Arjuna. Mara gage sawangen kaca paisan iki. Pundi Koko Prabu? Iki to. Gunakna permana jati netra batinmu gunakna sawangen epek-epek pun Kakang. Ing kagyat risang kapirang rinangkul. Rinangkul kinempit kampit. Dosang reknaning bawana Om panos maning jajalanat
Katone nyemplung segara jebul malah mingguk dalan mapan ning Taman Negara Ngastina kendharat naning Sanuka Bagong. Sesuk meneh nek masake aku aja bayem ya. Inggih. Batu-batu sebabipun menapa? Ora patek doyan. Wis pirang-pirang dina mapan nang kene kok ming kangkung bayem, kangkung bayem, kangkung bayem. Padake sapi. Nyuwun papunten ki Lurah, mangke menawi kersaken menapa-menapa kula tartemtu badhe ngladosi. Ah, iwak lah saora-orane. Nek ora ana iwak ya ngethok sandal jepit kae ra. Digongso lali mamah sak kayange. Batu-batu panjenengan kok ngendikane kok mesti sarwa sembrono lho. Kakang Bu, kula ingkang sowan Kakang Bu. Dimas Janaka. Inggih. Ana apa Dimas? Mboten nginten babar pisan. Menawi Panakawan kula mbebangri asmanipun para Pandhawa tumindak ingkang boten sakmestinipun Bagong menungsa sing kaya kowe. Ten dawuh Ndara. Kena apa kowe mapan ning Taman Negara Ngastina? Yang-yangan. Bojo edan. Mboten edan mang takon to pasangan kula. Kakang Bu, menapa dipun aturaken Bagong menika leres batu-batu wis ketimbang alpuramu ya Dimas. Yen to satemene atine Banowati saiki wis mutuh tak caosake marang calon guru lakiku, Guru matematika. Iki menika badhe kula sembah ingkang badhe kula sungkemi namung ki Lurah Bagong. Nyuwun pangapura ya Dimas. Kakang Bu. Laku dados mekarten lampanipun Bagong. Kowe ingkang malikke blate Kakang Mbok Ayu Banowati. Janaka ora trima. Ditenono aku ingkang bakal merwasa lawan kowe nadang dialing-alingi Kakang Mbok Ayu Banowati. Aku ingkang bakal merwasa karo kowe. Wah, ganggu terus bocah. Wah! Ayo. Janaka leres Bagong mapan wonten ing taman. Terus kula mutaken boten purun badhe kula cempalani Koko Prabu. Kula dipun getak Bagong saged kontal saking lebeting taman. Kandhane kok ngeyel kowe kuwi mula aja sok kesusu. Lajeng sakmenika kados pundi? Wis ora usane ndi-ndi. Iki mengko nek ana pawongan teka ya kuwi bakal gawe padhang kana negara Astina. Lan bisa madhangke kahananing Nyai Ratu Banowati. Koko Prabu lho derek paduka kanjeng Koko Prabu. Ana pendhita tuwek keklek mlaku kaya wis ora kuat. Rambute brondol sapa? Ora ngawur kowe. Bagus tanpa cacat. Guaya teja pamulu jenar kaya kencana. Jati kencana. Wong iki sajake rada edan. Edan jempolmu mlocot lur.
karo ratu ngontekke dengkulmu. Kowe iki sapa? Pandhita Kleang kabur kanginan. Mendung kebaraten ing endi tibane? Ya kuno ing paman dunungku. Sapa jenengmu? Takon marang kita. Lho. Aku iki takon karo kowe. Oh iya nek lali aku wis ora dewa niki. Takon marang aku. Ya, Begawan Gada Githik. Melu guyu. Ayo ben gayeng. Gada Githik dasar ora nyata. Janaka wonten paringan dawuh. Ana pendhita tuwa jenenge Gada Githik. Kowe ora takon sapa jenenge adiku iki? Ora sudi. Ngopo takon? Ora tepung karo sing nang mburimu kuwi. Iki adikku, adikmu sakaremu, kakakmu sakaremu apa peduliku? Wangune sajae kowe mendem rasa ora penak karo adikku. Iya ta? Ketara ora gelem tak tepungke. Tunduk pulpen wae. Cekat-cekat. Iya. Karemu ngomong nyegat aku. Aku arep njaluk tulung. Wah, men biasa. Njaluk tulung jilih biasa. Kata-katane ketok. Kata-katane ketok apik. Ngalem-ngalem ra urung. Nek aku sini sik. Ah. Biasa. Sok seminggu tak balik. Ah. Ora usum ya. Wis kulino ngapusi kok dapusi ora. Aku kok kaya apal to karo guyonane bocah. Wis ora macem-macem. Urung wancine kok wis dapalke to. Sapa iki nyolong rokokku? Aku njaluk tulung karo kowe. Njaluk tulung apa? Ana maling ning negara Ngastina. Mbok dikandhake Rama. Rama sapa? Lho, Rama. Ana maling. Kowe lah apal tembang barang ketoke kok saya apal aku. Ah, saya wis ngetarani dhewe aku. Kowe nang negara Ngastina nek kowe iso nyekel maling sing jeneng Bagong nang negara Ngastina, kowe njaluk apa tak turuti. Asli, tenang. Aku njaluk patine wong bagus nang mburimu kuwi. Lho. Iki adikku arep tak njaluk patine. Wis ora iso. Gelem ora? Gelem. Tenan? Heeh. Ngapusi titenono, katutke dosane. Endi menungsane? Neng Taman Kadilengleng. Taman Kadilengleng karo Taman Sari ngendi? Taman Negara Ngastina, cak goblok banget ora. Taman Kadilengleng iki Taman Negara Ngastina karo Taman Sari beda goblok. Iya ya tak menyang. Ora. Keterangane iki sing gawe nasibku sengsara. Lho sapa iki? Waduh. Asem suarane padha. Rupane ya padha, suarane padha. Padha wae. Wis edan. Mulane kok uripku ketoyong-toyong nganti cemplung segara barang. Iki menungsane kowe ora waton bisa ngucap. Wah, jan wis. Ora iso dirasake iki nek carane ngene. Sing ngomong sapa ora ngerti mongko iki disiarke radio. Konco tani. Ladine karo ponco petani. Kowe arep ngapa kowe? Kowe wani gawe kisruh negara Ngastina. Kowe sapa? Begawan Gada Githik. Bakal ngrampungi nyawamu. Ah, mati dah aku, mati bareng kawujute. Oi. Perang cara dalang-dalang biyen ngono kuwi ya Mas. Wis serem banget iki.
Esuk-esukan cah-cah do nangis kabeh wis. Ngene iki mbok yakin. Mbok sapa wis to? Bapakku ben. Amu. Kowe esuk-esukan mesti saur-saurane jangan bening. Saiki kok kowe mung jenang. Perbedaane wis akeh banget perbedaane. Iki cewek bae ngopo to kaya cangan-canganku dhewe kok ngopo? Ucap kacarita. Kemlawi astaning Begawan Gada Githik mendhet pusaka inggih menika Sela Gumuk den tutukaken wonten mestakanipun Ki Lurah Bagong. Ical wujuding Ki Lurah Bagong nenggih Gandharwa sapu jagat ingkang tenggo ringin kurung negari Ngamarta. Begawan Gada Githik ilang wujude babar Ki Lurah Bagong. Pendhita mau wis Badar Bagong kok melayu. Kresna kok kaget. Lah wong sing jeneng wong kaget ki ora kanyono-nyono kok teratapan dhewe kok. Niki sing dadi Bagong. Oh, iki to. Inggih sinuwun. Lah wong kowe iki rak jem sing tunggu ringin kurung negara Ngamarta. Ih, kasinggihan mekanan. Lah ning ngopo? Namung dipun timbali Gusti Ayu Banowati tuwin dipun dawuh supados mimba wujudipun Bagong. Sik mono, sok meneh. Oh, ndeng. Sok meneh ki ora ngono kuwi. Gawe kucem asmaning Sun. Aku ki wis berbuat apa, berbuat becik. Oh, sampe nakmu dhewe. Njur terus piye iki maksude? Jlentrahe crita iki piye maksude? Kowe dadi Bagong ki terus maksude apa nggawa wahyu? Apa nggawa kanugrahan? Apa kepiye ki? Kudune rampung. Wah, kula mboten ngertos menawi niku. Ora jelas iki. Lakon ora jelas. Wis ora ana kudune kowe nggawa wahyu apa lah, wahyu tetean apa. Ngono kuwi. Oh inggih, kula kemutan. Wah, gawe-gawe iki. Gawe-gawe men supaya ndang rampung. Kula namung dipun dawuhi estunipun Gusti Ayu Banowati anggenipun mekaten menika janjanipun namung nanjihaken katresnanipun Prabu Duryudana. Ngono inggih. Ya wis. Tak tampa. Mlebu to, Bagong? Masuk. Ya wis ora apa-apa. Wis kono kowe bali ana ringin kurung. Ih, nyuwun pamit. Ande Bima kang Simonata ngeses mawa lindhu lawan angin Kresna kakangku Werkudara piye? Bagong eleng kono. Sing luput dudu Bagong nanging sejatine ana ingkang memba Bagong sapa? Jem sapu jagat yang mapan ning ringin kurung negara Ngamarta tilas patih Ngendraprasta biyen. Wah. Koko Prabu. Menapa sampun wis Janaka? Kabeh wis katon padhang ya mung ana sewiji-wijing kudu tok lakoni. Menapa? Kowe njaluk ngapura karo Bagong.
Bagong. Njaluk. Apa iki? Njaluk ngapura. Mboten dados menapa, Ndara? Sedaya menika kedunungan ina lali salah apes intip lan mati. Iya. Sumrene tumandane kuwi ampun ngantos sak kepenake dhewe ge. Iya. Dipetung tunolan bathine. Nek tuna ya aja didol, nek bathi ya didol bareng-bareng. Ora edan kowe. Iya, kowe ngapura karo aku. Ngapura. Iya, Bab. Semar anakmu isih urip. Wah, Bagong. Petro, anakmu isih Bagong. Gareng adimu kok senengane ora? Kresna, Kresna. Kula wonten dawuh Prabu. Do nendi? Wonten mriki kok Prabu. Nendi? Wonten mriki kok Prabu. Aku lei. Iki menungsane sing nyolong Nyai Ratu Banowati. Mboten, sanes menika. Lho sapa? Ning menika Jem Sapu Jagat ing tenggoriking Kuro Negari Ngarta. Lho, Jem Sapu Jagat. Inggih. Malih Bagong, inggih kok. Lah edan. Tak kung. Ya, nek ndodhok iki sing pas. Sampak iki dienggo Ndara Werkudara nyisihke Wadyabala. Wadyabala ngendi? Wadyabala ngendi? Ora ana Wadyabala kok disisihke. Nyilih ndase.